Ya, ini luar biasa. Pesona nada. Wah, diomongi ya. Oh, alah kowe metu lampune mati, jangkrik. Kon ngurupne. Urupne jah rapet ya. Lah. Lho mati neh. Lah, lho tukang lampu sapa to jane? Eh? Ketoke ngerti lah sing metu kuwi jin. Ngenyek sampean. Aku ning kene termasuk bintang tamu. Kok iso bintang tamu? Lho piye to? Paguyuban pedagang pasar kambingan iki khusus nekakne aku rene, Mas. Lah sebabe? Nggo ngibur para pedagang. Contoh. Lah nek rang ini apa ngatasi, Mas? Ya, aku ya. Nyepai pedagang sing mendem-mendem, Mas. Iki apa enek ora enek kambingan penjaga mendem-mendem ora enek kok, Mas aku. Maksud iki sing teler mabuk. Ora enek. Mabuk mergo masuk angin. Lha aku enek ketoke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab-jawab dhewe ta. Ngene iki mboten ngene. Mboten rene. Kae nakal areke. Wong nek kasar, wong lanang kasar ngono, Mas. Kasar. Iya ta, Mas. Ngono niku njaluk apa-apa ra tak turuti ya ngono kuwi. Kalian orang kasar kaya. Assalamualaikum, waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Leru. Omong. Iki malah nemen, Mas. Mosok nginceri susu. Haus apa piye awakmu? Nek salam yo salam, sing jawab ben dulur-dulur yang hadir. Wong salam ku entuk pahala. Oleh. Sing jawab yo entuk pahala. Ben pahalaku dobel tak jawab dhewe. Kuwi jenenge murka iki. Besok. Selamat malam warga masyarakat. Di Mas iki, Mas. Tunggang Ri Kecamatan Kalidawir sedayanipun ingkang dalu menika ikut memeriahkan HUT. Apa to kepanjangane HUT? Apa Mbak Yu? HUT. Asik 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 asik. Asik susu tak wapuk. Apa to? Terima kasih untuk para panitia yang sudah ikut memeriahkan acara pada malam hari ini. Aku yang buka setan gini ta, Mas. Masa ta? Iya ta, Mas. Kalau pasar bakul klambi, aku yang gendane Pak Kojin ta, Mas. Kowe iso nyapa teko Pak Kojin bareng. Loh, dip sing bukane klambi iki khusus kanggo aku. Pak Kojin iki karo aku gandeng suwi, Mas. Masa ta? 5 tahun karo aku. Dua anak, Mbak. Dua anak siji rane ndase. Masa? Ndase cilik nyenil ngono, Mas. Gantin kacang ijo. Masa, Mbak? Tenan, Mas, tak akoni luar biasa. Ini. Pak Kojin ini, ah, tenan wong iki no wakal, Mas. Berarti awakmu apal wilayah? Yo apal to, Mas, daerah kene iki. Sembarang kene weru. Masyarakat. Kowe bakul-bakulan ro to, Mbak? Yo ngerti. Jarene mbiyen tau bakulan soto apa ya? Dhisik soto pikulan, Mas. Wah, ora atos. Kok atos piye to? Atos lho. Lah soto yo daging apa soto? Daging. Sapi yo soto pikulan kok ora atos. Soto pikulan iki lho, Mas. Lah iya pikulan terus disotono ta? Ora atos. Atos kuwi, Mbak, enggak kena dipangan kuwi. Maksudnya ngene lho, Mas. Anu bakul soto sing diadek kuali lho, Mas. Oh, kaya cukup pembunuhan kuwi. Pembunuhan kuwi. Rencana kuwi. Bakul soto lebone kuali. Bakul lah ya kuwi lho. Bakul iki bakul soto sing dipikul iki lho. Oh, lumpuh. Lumpuh berarti. Lumpuh bakul soto. Bakul soto sing dicerot-ceroti kecap. Aduh. Dirubung semut rasaku. Iya to nek jelasnya. Piye? Bakul soto sing dikeceri jeruk. Ah, lah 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 lah. Yo mripate. Ya pedes peri. Eh tau mangan soto apa ora? Tau. Yo kuwi lho soto. Mosok tekan bindi rumangsaku kok iso. Bakul soto iso berarti. Bakul soto lho lho. Gon panganan aku yo resep apa-apa yo iso to, Mas. Umpamane apa yo iso. Umpamane wong wedok saiki sosok kan ra gelem masak tapi ngerti. Heeh. Nah, awakmu ora yo, Mbak? Ya ora to, Mas. Awakmu langsung mbok masak dhewe lho. Lho nek aku iki kan dhisik koki to, Mas. Dadi segala macam panganan iki ngerti apa bumi. Umpamane pengen soto, masak soto carane piye, Mbak? Yo gampang to, Mas. Soto iki yo gampang. Piye-piye? Aja lali nek soto ayam apa daging. Ayam. Nek ayam ayame kae digodhok. Aja lali bumbune tambahi bawang, brambang. Kunci lambang sate permak daging kae legi colek kecap crit iki dadi soto. Rawon. Rawon iki ora beda karo soto. Daging kae digodhok sih. Aja lali bumbune, Mas. Yeah. Bawang, pam, brambang. Yeah. Kunci lambang sari permak daging kae legi colek kecap crit dadi rawon. Sayur asem ora beda karo soto karo rawon. Iya, yeah, terus. Asem kae digodhok. Bumbune bawang, brambang, aja lali. Kunci lambang sari permak daging kae legi colek kecap crit sayur asem. Dawet yo ora beda karo soto karo rawon, Mas. Dawet kae digodhok tambahi bawang, brambang. Kunci lambang. Goblok. Oh,
apa tuh kayak Brambang Bawang mutah sih ngombe goblok. Lah palku bumbu ya kuwi Pak Brambang kok. Rumah saku. Kurang ajar. Iya, Pak. Ndas yo mbok klontok iki lho. Oleh iku dandane nggone sablon kok. Salon, salon. Pinggire iki sablon. Nembang, Mbak. Nembang to Mas Gibur mumpung ketemu campur sari Marcel Group. Nah, nek ngene lho himbauan dari bapak-bapak kepolisian. Apa? Untuk warga masyarakat Kalidawir dan sekitarnya, kalau naik sepeda motor harap memakai helm berbunyi klik. SNI berarti ya. Mosok ndas kok malah koyo gawe helm. Coba nembang jadi opo, polisi opo. Bisa, jadi apa-apa bisa. Iya, Mas. Nembang opo? Ya nembang sing kepenak ngibur ya. Warga masyarakat kene. Sing enak lho, Mbak. A minor. Mau karo Bu Sri Wisti opo? Bulurah. Bulurah. Mas Percil mangke lak, Mbak. Liti minggah mbok anu napa niku makili, makili. Matur nuwun pidato. Oh, alah kongkon sambutan. Sithik ya, sithik. Sithik. Mergo bulurah mau orang sempat sambutan. Ya mau sambutan, tapi wong sik urung akeh lagi ono sampe notok kono. Oh iya ya, aku dikon makili sithik ya, Mas. Ya sithik, sithik wis cukup. Sithik tok. Ojo maju, maju. Sementing penak. Maju. Dadi sithik ayo cukup. Iya ya, Mas. Suwen malan kula. Ben ngerti acarane opo wis sithik. Yo ngerti ta acarane iki agusan kok iso. Pokoke tipis-tipis, tipis-tipis. Oke oke. Ojo banter-banter. Iya, tipis. Mewakili bulurah. Ya, mau Bu Sri. Ya, Bu Sri. Iya, ya kok ngono kae diomongin. Oke, sithik lho, Mbak. Pokoke aja nganti banter-banter. Kula kesuwen ingkang kula hormati yen kesuwen. Iya, iya. Kesuwen. Aja kakean polah kowe iki. Kata-kata iki sithik tapi mantap, mantap. Singkat tapi jelas, Mas ya. Iya. Pak suwai raiku, Mas. Oleh ku ngomong lho kapan mbok ganggu ae. Piye karepmu piye? Kowe ngerti apa ora to? Upamane bulurah nek sambutan. Paling gak iki didampingi to, Mas. Oh, siap. Enek Pak apa iki? Cari. RT Pak Cari dampingi ben kita wibawa. Siap. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati. Kula pinangka wakil saking Duh. Oh, golek panganan sak cokotan iki kok ngene. Ngene aku meteng. Jarene kon ndang. Lah kok usruk usruk. Jare kon ndampingi. Jarene kon repot kowe iki. Salah piye kudune piye? Aku iki nek sambutan ki sawangen. Disawang. Ben ngerti kowe iki. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kaluwer. Kula Mas. Aku malah medeni. Piye? Maksudnya iki ra ngono Mas Percil Mas Kuntet. Saurmano. Kowe iki wong Jawa to ora? Wong Jawa apa ora? Sopan santun ngadat ketimuran kudu dijogo. Oke oke. Mergo sopan santun kuwi agemane bangsa. Yo. Iya ya. Bapak-bapak. Monggo. Kula pinangka monggo. Mugi-mugi. Monggo monggo. Sopan santun agemane bangsa. Sopan lho nggih. Dumateng sedulur. Monggo, Mas. Kula ping monggo. Nesu to. Ora sambut-sambutan. Kok iso rumasan. Ibur bulura kok nesuan. Nyanyi, Mas. A minor coba. A minor Kakak. Kak A minor Kak. Nadanya? Ayo wis gitar wis baru baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya gatal-gatal ngawur aku sungguh senangnya pengantin baru sing sorot tukang son kiu kiu Oh ganggu wong nyanyi gitu. Mbu jeru. Aminori, aminori. Aminor. Kiu kiu. Kukuru kuk. Kiu kuk. Jadi pasar manuk apa piye kok iso? Mbu jeru kuk. Hai manusia. Deng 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 deng. Hormati ibumu. Sing nyanyi kuwi sapa? Untat iki aja anu lho. Ganggu. Kowe nek sing nyanyi ora nek sing ganggu ya, Mbak ya. Iya, Mas. Kiu kiu. Mbok jeru. Ya apa? Kuk.
kiu bi kiu kiu kok kiu kiu aku ini 41 biasanya. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kasar. Kaca kasar. Wong wedok saking ayune iki yo kaca dadi kasar. Bila mata tertuju pada terore gadis pendiam, caranya tak sama menggoda canda lincah. Yes, tak nanu. Eret, wes mana kau sih? Sing iringi siapa? Aku yang wong loro. Dang terore lah rembuke kode tong tong tak deng tak tong tong mlebu. Oh mlebu. Iya. Engko mlebu rene. Tong tong tak deng tak tong. Tak tunjuk yo mlebu rene. Nyanyi lho. Iya ya, nyanyi suaramu lebokno. Ya. Langsung gereng. Weh. Iya. Mam tang teror. Tang teror reng. Tang teror reng. Jare kon gereng ngene lho. Mate iki ngene lho, pomane kono melodi to. Aku sing ngendang, kowe kan iso to. Cak utawa ngene lho. Tang terore. Tang terore. Ngene lho, ngene lho. Kowe sing jajal ngendang. Ngendang, ngendang. Tang terore. Tang terore. Tang tok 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 tang tok tok tang tok tok tang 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 tok. Jajal sih, jajal sih. Asik. Siapa orang? Asik. Bisa toh mas, kayak gini kulino ngecat. Dang teroreng, dang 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 teroreng, dang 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 cepat. Oh tempone manut kok ya. Ritem ritem. Iya iya. Ritem. Ya. Dang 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 dang. Lah iya kerasane tekune lambe bosok. Ayo. Jangan mlebu dulu. Jangan metu dulu. Biarkan saja aku merasakan dulu. Mlebu terus metu. Nek wis mlebu aja metu. Nek mlebu metu anuku dadi lagu apa kok iso biaya toilet. Toilet. Oh toilet. Toilet kok mlebu kesel. Toilet kesel to. Oh, kuwi biasane wong ngono kuwi biasa wong anyang-anyangan.
layak pikir aku neko-neko. Iki ora mung suarane tok apik. Mosok. Mosok. Duwe kasekten, kuwi tenang. Mosok. Iki kuwi iso ilang. Iso ilangne opo-opo. Mosok, Pak. Ora, Mas aku ora wong ra. Iki. Iki iso ilang. Kuwi apa jenenge, Heng? Iki batang, kuwi apa jenenge? Tisu. Pusaka. Iki pusaka. Bludohno kemaluanmu di mampu. Kemampuan. Kemaluan Daniel keri ini. Kemampuanmu. Nek awakmu iso ngilangi tisu iki. Iya, Mas. Bukan sulap, bukan sihir. Tunggal guru aja ngganggu. Ngomong-ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho tirokno. Oh, tirone. Lali to kowe. Tak ajari lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun. Niat ingsun. Matek aji. Matek aji. Ajiku. Ajiku. Semar mesem. Semar mesem. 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 Tur tur tur. Apa? Wis menengo. Tur tur tur. Gini, hey. Tir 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 wak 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 tur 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 tir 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 wak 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 wakeh men wak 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 mari kok disebut kurang cedek hilang to jare percil ki ya sekti ora. Aku no biasa. Wis jare ngilangne apa-apa wingi. Ora tahu aku lah ngilangne BPKB tahu lah anu enggak aku.